Rasa pening di kepala Mimin. Ben kaya nang kanu. Nembang bae Pak De. Ya. Apa? Apa ya? Saya tak mikir. Mikir gak goceki boko. Oh, nek mikir kudune ngene ya. Goceki kene iki ilang. Mikir ngono mikir nembang caping-caping Pak De. Oke, caping-caping ya. Sing bungaknya ngapa Dik? Kene. Oh iya, ya ndang Pak De, ndang. Keplok kabeh ya, Bu ya. Thank you.
pokoknya sing mereksani. Bener mereksani. Mereksani kan? Mereksani. Bukannya nek mereksani ki sing mereksa lara kuwi nek. Oh, itu. Ya iki sing arep mereksa. Ah, bebek. Bebek abdus kali po. Lari kaki wong tak goleti lho jebul nang kono mak petungul. Petungul, petungul piye iki? Iki omah kok akeh wulune iki apa ta iki? Iki jenenge karpet lho, aja gublug-gublug nemen lah wong kaya iki aku ditakokno wulu. Ora gublug-gublug temen. Nek biasane nek kuwi joget ki nang kene akeh wulu. Yo, ora wis tak saponi resik. Wis saponi. Ora iki kawet mau nang ngendi tak goleti kok ora ketemu-temu. Rika piye? Kok Rika? Kok Rika piye toh? Aku ki bojomu kok Rika. Aku ki lanang lho. Iya, maksudnya ki nek bahasane wah karo bojone be ora mudeng. Aja lengkap-lengkap lho. Lah nek Rika kuwi tegese kowe. Oh, Rika. Rika ki kowe. Lah nek aku ki nyong. Nggih mboten, Bu? Wah. Rika kowe aku nyong. Lah iya nek Rika ki kowe. Lah aku ki nyong. Ayo bener toh? Lah iya. Aku Rika. Aku ki nyong. Aku nyong. Kowe Rika. Kowe Rika. Aku tak dadi nyong wae lah. Aku judheke. Aku ki nek karo kowe biasane nganggo bahasa sandi. Kok sandi? Aku ki ndek bojo ki ya judheke Mas Mur. Wow, gandeng penari tangi turu yo joget. Kasur ki gak bar tak tukoke mobal-mobal mabul-mabul. Peturon kuwi gak bar tak tukoke Mas Mur. Tempat tidur sing apik kayu jati. Wah, gak ngono kok kablak nang peturon kae. Judheke wong. Lah wong jenenge latihan sregep latihan ya dimanapun tempat sih ning selalu. Ning tak gaweke pendopo mbok latihan nang pendopo. Tangi turu yo langsung bekasaan koyo. Lah kan jenenge tangi turu iki langsung berekspresi, berkreasi kaya kowe jenenge wong seni, nggih mboten, Bu? Jadi dimanapun tempat itu bebas mengekspresikan keterampilan kita, kepunyaan kita. Jadi kepunyaan kita. Nek iki tak urus kok kepunyaan kita karepmu piye? Karepmu piye? Sing cetho dadi para pemirsa iki rada cetho ngono lho. Kok kepunyaanku ki apa, Pak? Ah, maksudnya kepinteranku ngono ku lho ora kepunyaan. Kepinteran iki kok kene kepunyaan rak penonton ki le mirsan le mikir-mikir rak werna-werna to. Ya. Nek kepinteran kene nek kepunyaanku sing nggo endi ya, rak mesti ngono. Pamirsa kuwi. Heeh. Ngene lho, Mas. Heeh, piye? Iki aku kok kepengin latihan payang wong. Lah, kepengen nganak-nak wayang wong. Priye menurut jenengan? Apik deh. Jenengan dukung? Ya jelas dukung ya. Ning aku ki mari gregeten jaman cilikanku. Jaman biyen kan nek nonton wayang wong ana tulisan ning ngarepe masuk diharap membawa karcis. Lah nek aku gueteng karo sing tukang jaga karcis. Lah aku kira yang mlebu tuku karcis. Tak gawa. Lah mana karcisnya tak kekne. Lah kok disuwek? Lah aku nesu to balene tuku meneh wong mlebuke kon gawa karcis kok disuwek. Lah aku tukune. Lah karcisnya mana? Ini Pak, disuwek meneh. Wah tak unek-unekne. Karmu ki piye Pak? Lah mlebu jare kon gawa karcis kan mbok suweki. Watakmu to aku yang ngerti watakmu to. Wong jenenge tuku karcis kok malah disuweki wong jare mlebu kon gawa karcis lho. Bareng tak kekne kok disuwek. Ora mi ampun disuwek karcise. Sampean wae teng tak cuwek ra ngono kowe. Iya. Ha aku ngerti kekejamanmu kok ya. Aku ndukung dek aku seneng. Nek dek Eka arep ngenekne. Ngenekne pentas wayang wong. Nguri-uri kabudayan. Nguri-uri kabudayan. Jenengan setuju to? Setuju. Tak ngubungi kanca-kanca kabeh. Oke? Oke. Pokoke aku perkara biaya-biaya gampang orang neng aku setuju. Nek kowe arep mayang uang kuwi to aku yo kelingan jalman aku mbiyen nalika top-tope aku kok yo mayang uang kuwi tages to joget. Lah piye aku mbiyen sing jeneng joget ki
saking dodi seneng penonton nganti iso memuko atine penonton. Mergo apik elehmu joget kuwi. Heeh, piye. Aku tahu pas dadi Gatotkaca to, kendangane pas arep kebar arep ngaplake dulang tulun-tulun ngetak tak tak plak dulang dadung to. Aku ora mabur. Dulang tak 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 tak. Heeh. Aku mabur to kendange ngono kuwi. Lha aku mabur. Gejrok lemah ping telu, jruk-jruk mak. Was! Mabur. Heeh, ning yo mabur ora nganti-ngantil bathukmu ngono kuwi. Mabur penonton ki guyu kabeh, tepuk tangan. Lho kok ngerti kurang lek njoget ki apik. Heeh. Jebulane kathokku mlotro. Lah, kok perku dora awake cilik ngono kuwi. Ah ora apa-apa, cilik aku pinter gawe gedhe ning. Wes iki ngene. Heeh, piye. Aku tak ngubungi kanca-kanca. Heeh. Dadi gua tak hubungannya kabeh. Pengenek ini wayang wong. Sing megah, sing mewah. Perkara raket. Neng aku tak matur Mas Hanafi sih. Oleh kesuwen dah tak matur Mas Hanafi. Orang kesuwen. Orang kan mengawal ide orang kan nongol. Alah alah, gampang aku rasa nggak ada kesuwen Mas Hanafi bareng ngopo. Neka, kok Joko yang ngono? Orang olah lo orang. Wah jang. Aku biar ngimpi apa di bojong ngono kayak. Kandane angel puwal. Eka, senajan to kowe ngoyong aku tetap sayang. Dintani sayang Eka. Thank you.